Sane iki. Ha iki. Nggih, nyuwun sewu, Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijajarke kalih Elisa to, Pak Dalang, Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten, sing aranine sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi, ning menawi teng kamera jenengan kaya sak umuran lho, Bu Kesi. Kalih Mbak Elisa kaya sak umuran. Iya ta. Itu. Lek Masih Mbak muda. Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang garwa kok. Ora apa-apa, Cahayu, pancen Pak Cahya Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini neng omah ngadi-adi. Rekake neng omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Beskape anyar lho, Pak, menika, Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah, pokoknya ning omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho, El. Maksud Jujur apa? gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Tenan. Mbok. Numpak sepur bayar sekali, wong iki sepur dur lambat Kediri, sinten trimo gojek konangan gojek menawi ditenda apa foto. Luwih dhisik coba Mbak Winong Nawangsih. Nah, matura marang para lenggah wabil khusus ngaturna panuwun marang Bapak Haji Jatmika sing wis dadi srana awake dhewe sak kanca iso sowan ning Jambangan. Ya Nong, matura. Nggih, wilujeng dalu sedaya wilujeng dalu sedaya pamirsa ingkang sampun mirsani ringgit menika. Nggih, dipun sekecakaken pagelaran menika. Matur nuwun sampun. Oh nggih, sekecakaken lenggahipun nggih, Pak. Kleru kata-katamu, Lah, pripun? Salah besar ki mau. Pripun, pripun? Pisan kowe salah, para pamiyarsa. Pamiyarsa iki kuping. Lek para miyarsa kuwi tegese para sing mirsani. Oh, lah nek pamireng niku napa? Eh? Pamireng. Kuwi yo tunggale padha wae ngono kuwi. Lah, kesalahanmu yang kedua, kowe malah apa? Dipun sekecakaken apa mau? Lenggahipun. Eh, kalian apa mau? Wayanganipun nek ngomong. Pagelaran menika. Salah ora. Anggene ngono. mirsani pagelaran menika. Salah. Lah pripun, Pak? Dipun sekecakaken anggenipun ngrahapi kula. Ngono. Lho. Ampun, ampun. Kleru ya kuwi ya. Mboten. Nah, benerno lek ngono piye sing bener? Nah, pokoknya sing ingkang baku niku kula ngaturaken gunging panuwun kan tanpa pamit dumateng Bapak Haji Jatmika. Heeh. Nah, menika penyelamat, Pak, di bulan Januari yang sepi ini ya, Pak. Terima kasih sekali. Kowe iki aja kok omong-omong nek sepine. Men di mata orang banyak ya awake dhewe tetep eksis ngono lho, malah diomong meneh lek sepi ora. Nggih. Penyelamat, Pak. Jenengan saestu penyelamat kula sarencang sedaya, matur nuwun. Heeh. Niku. Dengan doa pripun? Dengan doa, nah gandeng panjenengan pun dados penyelamat kula sak rencang. Kula donga-dongaaken mugi-mugi panjenengan sehat walafiat, panjang yuswanipun, kathah rejeki, terus sedaya Para lenggah. Boten, Hah? sedaya Keluarga. Keluargane bahagia, terus sedaya urusannya dipermudah itu loh, Pak. Maksudnya gimana sih ya? Caranya bilang gimana sih, susah banget ya. Mugi-mugi sedaya dipun paringi lancar samudayanipun. Nah. Ngoten niku, Pak, maksud kula nggih. Terima kasih. Kok sajae angel basa Jawa ki pancen apa dudu wong Jawa. Janjane ya mung bocah Tulungagung, Nduk, omahe cedhak segara. Loh, Ayo nih ya. Jakarta, Pak, ini anak Jakarta, Pak. Bahasanya lo gue, Pak. Ngono gue ya. Iya, lo gue. Enggak, anu, Pak. Apa? Nah, maka dari itu saya tuh kuliah kuliah bahasa Jawa di UNS supaya saya bisa lancar bahasa Jawanya nanti. Oh, Gitu. gitu. Iya. Sik, saiki wis semester piro coba lek mau kuliah basa Jawa? Mau semester 4. Semester 4 mosok sik teng pecotot lek omong kaya ngono. Mau, kan ini semester 3 baru habis yudisium. Nah, nanti kalau udah masuk baru semester 4. Heeh. Oh Nah, iya. gitu, Pak. Saiki sing tegas men Birgita coba kaya apa? Heeh. Coba Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku seneng, Pak, nek teng Sragen niki. Sebabe? Mulaine bengi rampunge mesti gasik, Pak. Gak. Itu karepe sapa kok ngawur? Gak, Pak, gak. Nggih, kula seneng banget, Pak, saestu penontonipun kathah. Ah. Wau sore kan jawah deres sanget to, Pak, kawit enjing nggih, Pak. Dane, Pak. Nggih, kula nderek pantune ya, Pak, damel penonton. Bebas, monggo. Mengke Bapak Ibu mengke jenengan amini nggih pantun kula nggih. Nggih. Tuku melon karo aki, mugi para penonton kathah rejeki. Sing ra Amin. penak melon musuhe aki piye to? Lho, Pak, le belanja melon karo aki ya, le ya ora apa-apa to. Oh iya wis, aja dibantah. Iya. Tuku melon karo jamur, mugi para penonton panjang umur. Amin. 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 Mugi-mugi nek kathah rejeki lan panjang umur nggih ndang nanggap wayangan jenengan nggih to, Pak. Amin. Bersih desa, desa Jembangan. Jembangan. Apa, Pak? Jambangan. Jambangan. Ah, iya. Wangel ya, Pak, jenenge Pak iki. Ora ya mung rong kulino wae, rong kulino. Jambangan. Pak, saya juga ada pantun. Piye pantun? Untuk penonton, Pak. Piye? Tuku melon karo sluku. Para penonton sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Piye wi tuku melon kok karo sluku iki piye? Ora apa-apa ta. Nyang-nyangan karo sluku ora apa-apa. Lah saka suwene le nyang-nyangan ra dadi-dadi akhirnya sluku dhek ora ngono kuwi. Karo punam? Heeh. Apik kaya ngono kuwi. Ning lek melon dimusune aki mesake. Wis kaya melon digrujuk banyu aki, ah wis ora. Ora apik kuwi. Ya lah. Aja ngono to, Pak. Ah iya. Coba iki klangenane Bapak Haji Jatmika teron cah loro coba. Napa, Pak? Ngersakake caping gunung. Nah, gandeng barudan men rada anget engko dijengglengke. Nah, coba kaya apa. Diwiti saka sing sepuh sapa iki? Birgita ta? Winong. Hah? Mbak Bosok Bin. Winong awakmu kuwi lho sing sepuh ora. Aja to, Pak, aku dikirane engko tuwek ngono. Birgita tuwek pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Heh? Birgita tuwek gak payu pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Sing ngomong sapa? Kuwi lek mergo ora mengikuti IG-mu to. Ngerti lek dhek belajar tinju, wah jan. Bisa mantul entul entul entul. Ning ditutupi karo emoticon ning. Pak Jen apa kusene? Ayo, yo, caping gunung yo. Lah tak nggae emoticon barang. Gunungnya dicapingi ya. Emoticon. Ayo coba. Saben bengi nyawang konang. Yes, tenang. Terima kasih untuk emoticon. Aduh, to Pak, isin aku. Ayo, awakmu iki mancing-mancing. Wis tak skip tak baleni neh. Lho, malah parah kowe ora iki. Yo nang winang coba kaya apa KWN KWN. Yo. bocahe pancen sopan, apik. Mula dandan apa wae ya bergas. Cara gambyong ya apik, cara jaranan ya bergas. Lah aku, Pak. Hah? Lah aku, Pak. Alah, awakmu iki. Aja ngono to, Pak, Pak. Aja sia-sia. Ora sia-sia ora. Kowe anumu katokmu sing cendak irenge guaken ae. Pak jenengan kok mesti nyawangi pas itu adalah kostum. Lho, jenenge wong jiwa. Lanang yen mesti astagfirullah ya pancen nyebut bar kuwi ya golek neh. Ayo, aja dipancing-pancing. Mula sok-sok upamane ada terjadi pemerkosaan, itu tidak mutlak kesalahan kaum lelaki ki ora. Ning ibarate pancen sing wedok iki sing mancing-mancing ngono kuwi lho, Bir, ora. Mbot, lah niku kan situasinya di tempat olahraga, Pak. Jadi kan bebas. Kecuali nek pas di luar terus saya pakaiannya gitu ngono. Bebas nang tempat olahraga enggak apa-apa, ning kenapa kok dadak kok nggih story ning IG iki lho, sing gawat iki lho. Itu adalah Sing gawat iki ning kono kuwi. Oh, pacarmu tak omongane aja kaya ngono kuwi. Ayo. Lah iya. Ah, tinju kan. Yo, Fir. Kembang wae waton gunung. Nong, yuk. Pacitan Nah, nggih. Matur nuwun ugi kadang kula sepuh saking Surabaya, bot-bote lek kangen karo Madangkara, kepareng nusul tekan kene no. Iya to, Bu Sri karo garwane Pak Jono. Heeh. Panjenengane keraya-raya tindak ana Sragen, bot-bote kepengin ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Iya. Matur nuwun, malah sing adoh saka Australia barang iki Mbak Ayu karo Pak Agus, sing biyen Agustus ki arepe nanggap awake dhewe ra sida kae. Enggak jadi. Ampun Agustus, lek iso nanggap kula teng mriku pas poso ngono. Agustus tak bot neng kene. Ayo. Wis, muga-muga engko liya dina iso komplit sowan rono sak gamelane karo gembut barang. Malah ilang gembut ora. Ayo. Nggih. Ya, sapa iki urute? Birgita. Ayo. Panas Blok tak blok tak blok tak. Mulane aja kakean tinju ngono kuwi oleh-olehane ora ayo. Contone Mbak Tutik mau lho. Malah arepe gending ora. Oh iya, Pak. Wis berat. Saya Pak. Lah iya. Kowe melu hasta brate entuk-entuk kamu kaya ngene iki to, Pak. Pak, jangan disebut-sebut. Baleni sing apik ora. Isin-isin. Lah iya, lengan meni kowe lak selehne cengkok ngono ki tak rogrok asem lho ngomong ora. Iya, salah. Ya baleni, Bir. Panas. Udan. Ngono. Ngapa? Lah iya, gendeng. Ah ya ben diarani sinden gending ora iki ora. Yo saiki parikan wiwit saka Mbak Lia Sundari. Syukur ngrenggo PT UJS utawa ndongakake Pak Jatmiko utawa para warga masyarakat Jambangan. Bebas, Mbak Lia. Ya, Mbak. Beli es. Beli es. Aduh. Ke Surabaya. Tuku es minggat dadakan ora. PT Ulfa Jaya sukses. Semoga jaya selama-lamanya. Allahumma amin. Mbak Triastuti, mangga coba kaya apa? Jan. Saya Ya Humairah, anan ayo. Tuku sego. Tunggu segau. Sebentar toh, Pak, iya. Ya miki arep diuntal malah ora. Kan saya suka mic-nya ini. Enak gitu loh. Tuku sego. Terus? Lah kok ketemu Pak Camat. Waduh. Biasanya lurah loh. Niki mau ndak camat mosok lurah wae. Kemajuan ya. Heeh. Pak Jatmiko, mugi-mugi enggal sehat walafiat. Allahumma Amin. Coba Bu Kesi. Ayo. Ayo, Bu. Nyanyi nyanyi. Buah kates. Buah kates, buahku Manis. sendiri. Ayo. Ya nakal banget ya. Buah kates. Manis rasanya. Emoticon. Ayo. Selamat sukses PT UJS, berkah dan sukses sepanjang masa. Allahumma amin. Yo Om, wah sing bar pembawaan. Ayo, ayo serundeng, serundeng. Ayo coba. Oke, coba. Nyanyi nyanyi. Udan-udan. Udan udan. Penake turu. Enake turu terus. Mugi sedaya warga Jambangan pinaringan rahayu. Allahumma amin. Ngapunten, Pak, obate keri niki. Iso diamini dhewe lho. Ha iya, wis ora apa-apa, ora masalah wis. Pancen wis kaya ngono ciri khase ya coba. Mbak anu, Mbak Elisa ya, Mbak, coba ngicipi sithik ya, Mbak. Ayo. Aja akeh-akeh lek sithik-sithik malah kemronggo. Oke. Nggih. Aku mrenges. Aku mrenges. Delok sing kentul-kentul. Ayo. Jenang bar dadi lho an kentul-kentul. Apa, Mbak? Jenang itu kalau habis jadi itu kan kentul-kentul gitu. Oh iya. Jangan pikir apa-apa ya. Terus Nggih. Ulfa Jaya sukses, pancen mantap betul. Allahumma amin. Ayo Mbak Eka, coba. Mbak Eka uget-uget. Ayo, metin saking Jumbleng. Alamate kuwi, ha ta, arep selak kowe. Heeh. Lah iya. Metin saking Jumbleng. Nah iya. Lah yo leres pengendikanipun panjenengan to, aku lak sing bau reksa kene. Lah syukur to lek ngakoni. Mulane aku ki mersa bektiku karo punden kula Pak Cahya Kuntadi menika lak ya kula kudu teka. Heeh. Wong Aku Pak njaluk Cahya ngapura wis lho. tak anggap mergo punden kula kiyambak lho. Wah, aku nganggep leluhur ngono to maksudmu. Kok punden niku lak sing luhur derajate niku lho. Ah, iya. Napa no, apa punden nika nggih? Heeh. Ngono lambemu tak kletak pisan ora. Tak kira punden. Heeh. Parian sida apa ora? Sida ora. Ubur-ubur. Ikan lele. PT Ulfa Jaya. Semoga sukses panjang umur. Tansah jaya selawase. Amin. Allahumma. Kosek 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 ndak penak iki pariamu ndak penak belas iki. Kok iso ora penak? Tekan ubur-ubur mau baleni sik ubur-ubur piye? Ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele. Mugi UJS ngrembaka panjang umur. Betul. Tansah jaya selawase. Allahumma. Kok gak nek suarane nek warni hae ngono kelek hae kabeh. Warni niku anu ledek. Apa? Ngen ledek tayub. Oh, kene. Nggih. Oh iya, iya, terima kasih, makasih. Lho panjake kaya suyut ngono. Kok karo wong kene apal men to, Mas. Ngapal kula pun ngeten kentel kula. Saking kentele kaya umbel ya, Pak. Ah iya. Kowe arep parikan ra, Bir? Manut, Pak. Ya wis parikan ben rata. Ayo, Bo. Ning Mojokerto, Neng Mojokerto. Terus ning Surabaya. Pak Jatmiko mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ya. Nong, cantiknya Tulungagung. Ayo, Bo. Kelon. Leh. Kowe iki tak omong cantiknya Tulungagung iso marek terapat ngono lho ora. Dek ditunggoni, Pak. Dadi dek Ora. Ndak. Macam-macam tinjunen iki. Ndak, ini nanti doanya bagus, Pak. Dengerin aja dulu. Ya aja ngono kuwi sing liyane. Saru. Kelon kuwi apik. Klepone wis, klepon. Eh, kelon iki lek wong tuwa ngeloni anake apik. Nang gitu. Iya, tak Ojo belani lho. Asumsi niki ojo kemana-mana gitu loh. Ya wis lah manut. Kelon. Adem adem. Terus? Mugi-mugi para penonton pinaringan ayem tentrem. Allahumma amin. Nah, iya, ora apa-apa wis. Yang penting wis berpartisipasi. Yo, saiki apa iki? Ute. Inong. Enong. Panas udan aling-aling caping guna. Oh. Ya, Bir. Nadyan wadon sarta Swara suling ngetan kali ulon masuk langkah kaping gunung katur Bapak Haji Jatmiko. Rumane banyu. Iya no. Cek jaman berjuang jur kelingan anak lanang tak openi saiki ngono ngendi. Wis sing Tulungagungan ya. Jogeti ta loro. Tak jadoni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nderek wungon Pak Cahya Kuntadi saking Laladan Tenggarong Seberang. Wah, iki Pak Lurah Harnoto. Ugi assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi, kula Giyono wingking saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, nyuwun tembangipun. Nggih. Matur sembah nuwun, mugi-mugi lancar sedayanipun. Ugi saking kula Dimas Larso. Bapak Yaya, salam sehat sekeluarga. Siap, nggih. Kon sekolah malah mulih kae. Putih dhuwit lek kae. Yo. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja. Dene ora ilang gene padha ora. Terima kasih, sembah nuwun Genduk Birgita karo Genduk Winong. Ya. Yo nanjake bintang tamu dhisik. Ya, Mbak Elisa Orcarus Alaso, alhamdulillah wis hadir. Ya. Suwe ora ketemu wiwit saka Boyolali kae. Luar biasa nadyan to ibune menika nembe nandang gerah, parandene gandeng dadi seniman utawa seniwati yang profesional. Mula ya piye carane tetep menghibur kepada kalayak rame. Iya. Mongko mambengi wis ning Purworejo. Heeh. Nderekke kancaku seangkatan kae Mbak Lisa jenenge Mas Sunarpo sing ben bengi ra tau leren kae. Iya. Elok kae lakune kuat, aku jane diajari ning aku ora kuat. Mergo anggere aku wis laris kaya kae mesti ra bineh, Nduk. Ayo. Sing abot iki lak kuwi. Ayo. Monggo Mbak Elisa Orcarus Alaso men jumeneng. Yo nggih ngiling-ngiling. Rek ayo rek. Coba yo. Para kadang-kadang madangkara, rek ayo rek ngurmati Mbak Elisa Orcarus Alaso. Yo. Waalaikumsalam. Lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to, Pak, niki. Walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan, nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna, nggih kepercayaan, nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Nah, nggih. Kuwi jenenge jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono, berbeda tapi siji. Nggih, luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan ben bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Jar? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to? Iya. Nggih to. Nggih. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jangan pengen kula airi pripun? Ayo. Air dam-dam. Jere Raja Mala air dam-dam. Iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul, Pak Cahyo, Bu Amin. Kesi. Wah, Amin. matur nuwun saged dipun timbali lage lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Ah, apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Kok jumbleng kene kabut-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini, aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masalah layak munggah panggung ambune brang breng brang breng. Weh, tapi perjuangan, Pak, aku ning gone kaki nggon neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Lah aku ajeng nunut apa? Toyo, toyan, toyan. Nunut Oh, toyan. pipis lah, apa basa Jawane? Toyan, toyan. Nggih. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau. Lah golek kok kangelan siji, mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh, berarti dudu kene nggone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo, berarti dudu kene. Bar kuwi ana kamar, tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki, ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsaku arep nguyuh wae angele minggu nek Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lagi sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Salah. Mulane sampo Zinc galek separo. Kaya diopeni sampo Zinc garek separo lah ya dadi pedes to. Ah, iya. Ya wis kaya ngono kuwi, jenis semedulure ngono kuwi. Yen sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahmi wonten daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu, Lah iya, no. sesama sinden ngaten kemawon. Bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih, sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetes-tetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek iki lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Iya, setetek-setetek tak tinju lho ora ayo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho kowe. Iya. Storyne. Aku ini ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis wis. Info coach. Nah. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten. Kalian untuk Ulfa Jaya sukses, tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka sukses tambah joyo-joyo. Salaminyo. Salaminyo. Nggih. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng. Mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriko kangge Jampi saya. Wonten Jambi, wah, berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area nggen tol nika wonten enten UJS niku sing bangun ning mesti Pak Jatmiko dan Luar biasa, kawan-kawan. Nggih, mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijawokke, sejahtera. Oke, Bos. Ngaten niku. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun apa? Ali-ali, langgam ali-ali, sampun paring tali asih 400.000, nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 200 ya, Bu. Ora masalah nggih. Lah, gandeng ki Lumayan, yo. Pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi ki suwi banget. Alah, nggih. Nggih. Nggih, nderek ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol, Mas Arif dari Madiun minta disenggol. Nggih. Oh, nggih, Penggemar-penggemar setia, matur suwun. Nggih, lan ugi ingkang banget kula kali panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggap wayang. Mongko mongsonipun kados mekaten lho, Mbak. Udan kaya ngene biasane piyayi arep wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah piyayi ingkang kersa Ingkang kersa wayangan. Nggih, lan merapat di lokasi, ikut nonton, ikut mendoakan, menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh mboten dados menapa, sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Leres, Nggih, leres. Penonton juga banyak menika 4.800, matur sembah nuwun. Lho, sampean mantu to ya ngono? Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lo yang ya harus dong. Aku kan Waduh. Subscriber. Waduh. Iya. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho Oh. akhirnya. Jane karep kula nunul ora mung pisan, tapi kok mung iso pisan. Iya. Cek, menika ngaturaken menapa? Lah, iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo, Bu. Lumayan lho, Bu. 200 nggo tumbas brambang iso nggo 2 sasi. Ayo, brambang ayo. Brambang peres kuwi ngurus iki, raup sing lanang ayo ngono kuwi biasane iki. Ha iki. Nggih, nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijajarke kalih Elisa to, Pak Dalang, Pak Dalang, mbok sing enem-enem mawon. Mboten, sing aranane sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi, ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho, Bu Kesi. Kaliyan Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Itu. Lek Masih Mbak muda. Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok ya ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang garwa kok. Ora apa-apa, Cahayu, Pripun, pancen Pak Cahya Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini ning omah ngadi-adi. Rekake ning omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Beskape anyar lho, Pak, menika, Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah, pokoknya ning omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho, El. Maksud Jujur aku? Gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Om. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disoting ora ketok jenggote, gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya, Pak, ya. Ayo, ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Arep ngelokne wedhus ya sing mlipir-mlipir ora. Iya. Cek, menika wonten pamundutan, Bu. Iya, Bu, saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya, Sispun mari kita bersama-sama. Berdua nggih. Siap. Monggo, sing Kangge sepuh Bu. dhisik. Ayo, Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya, Bu. Jeneng kula kelali aja lali. Ali ali. Koper Mbak Lisa. Ya. Kula patana melu among ati tansah gondeli. Yen dadi lara gela sakit rinten dalu. Oh, kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat, Bapak. Amin. Mengke yen Bapak sehat, terus saged rezekine tambah kathah lumintu, sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih, Bapak. Amin. Sing Piyayine penting teng sehat. inggil tinggal lho. Nggih, mirsani teng inggil. Mirsani wonten kamar inggil. Niku- Dadah nika, dadah Bapak. Lah kae. Nika. Dadah, Bapak. Wah, Dadah nggih. Bapak Jatmiko, sehat selalu. Niku ben dalu lho, Mbak Elisa le mirsani dalu, teng nggih. YouTube iki ben dalu niku. Ya, karena itu apa ya, mengisi hari jadi panglipur. Kalau nonton wayang tuh nggak kroso menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu, tapi hati ini seneng biasanya gitu. Nggih. Leres, leres nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketok ketoken Mas Cahyo. Mas Larso. Moh sampean no. Iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya, Mbak. Yen bali bejo kula. Nggih, terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya, Mbak. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula mboten melu besuke ngelinga. Pilihan kumripat biru pamriye mresulis ingkang warni yen takon isi atiku besuke mriksanono ali-ali. Terima kasih. Nuwun, Bu Kesi. Nggih. Bu Kesi saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka Geduget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwimbal imbalan. Lesung jumengglung Pamundhut saka Bapak Haji Jatmiko, lesung jumengglung dua kalimat ya. Vokal lagi. Eka ki mambengi sik ning Bandung, saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah ya ora duwe kesel iki, hebat luar biasa. Nduk Eka uget-uget. Inggih, wilujeng dalu Biyung, Mbak Yulimbo. Nggih, wilujeng dalu Cahayu. Yen dalemmu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten dokara, wah aku wis mangkat awit jam 10.30 mau. Heeh. Teko kene ya lumayan ya 10.30 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to ki iso ora jelas. 5 menit pun teko kene, 2 menit teko panggung, awit ko montor teko panggung lah dalane mblethok-thok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasah liwat sing aneh-aneh. Lah sampean butuhe kok glundung lah ya teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Ha yang bunder kaya ngono apa diarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya? Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati oh. Iki nek ngomongane ora tau Jare mung legane. 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit ta dia apa kuwi jenenge ditimbali yo lagi iki yo. Nek sing Ora lek daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring mriku sing wonten pundi? Cranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna Lek Suyut kuwi. Oh nggih, Lek Suyut. Lah iya gur guyang, guyu ngejak gak tau lho kuwi. Ngene kudune awakmu iki mawas diri, anane ra dijak aja-aja siji kowe lali, laris loro kowe larang. Sapa sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho, tegese? Lho, nyapa pamane Mbak Elisa niki? Piye? Gede, dhuwur, lencir, kuning. Larang pas. Pas, ya Oh. teh. Wis anu ngene penak. Nah. Ngerti piyayi no Pak Jatmiko ke. Kayak kau getuk-getuk tok gak sakmono ya. Ben padha kancane tak kei larang ah, nggih tuku gizi ngono. Nggih gizi. Stunting. Arep piye sirmu arep dikapakne awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur. Lho, sampean ki ora Sapa sing ngomong mensyukuri anugerah. sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Basa Inggris wi. Eh, singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi sapa? Oh iya bener. Yo kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Gleleng. Iya to. Ade kudu kalah Mbak Aku Elisa. wis sungkem kok iki marang bapak. Kudu sumpleng sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Sumpah, kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok, nun sewu, ora kok ngenyek, kok iso kampungmu iso jenenge Jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapi teng to. Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebabe nggih apa? nek Sragen menika nggih desa kula enten sing nggone ereng-erengan nggih dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggih kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijak dijenengke Jumbleng ngeten. Nggih ledokan ngeten. Lho, dadi ledokan ning Jumbleng kuwi ndelalah kok ana wong lairan kok bayine uget-uget uget-uget ngono kuwi. Eh, ngene lho, jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Eh, iya Lho ta? Nandur pari iki nek ora dirabuk nggo telek, lho sing jenengan dahar menika sego. Ngono kae nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nan. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to? Kapok. Wah, iya ora. Gampang. Lah ya uget Takon ro Pak Jatmiko bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jatmiko kandang pitik ngayo ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, nang. Ayo. Jatmiko. Ya. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, Piye, kudu cerdas. piye, Ayo. Oke, tiga suku kata. Jat, Jat. Ayo cepet. Iya, kok iki kajange kaya sewan ejek teko isuk-isuk lho kok. Lho, ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin, pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses, jaya selamanya. Yeah. Jas. Lagi Elah. siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Lho seneng. Lho, kuwi kok. tegese apresiasi. Apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih Akhirnya mau cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang milih teko kuping barang. Gila nih. Jajal pe. Mi. Mi. Ayo, mi, Nggih. ayo. Mi. Mikir tenan iki gini. Mi. Migunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kagem keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Eh, sing ngeploki mesti tanggamu kabeh kayak mesti. Engko lek aku omong keplokono mesti ngono kowe mesti. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik. Pak Parjan ini bose niki tarup, bose diesel, sound system. Oh, ta. Pak Parjan ini kok piyaine kuplukan ireng ini kok. Heeh. Aja nlimur rampung, terakhir ko. Kok? Apa ya, Pak? Iki tanggung jawabmu kok. Kok? Menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyayi sing dermawan, sugih, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi PT apa ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya sukses tansah hayu hayu salaminya sukses selamanya, amin. Sik, aja bangga sik. Garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sri Yatun Sri. Sri menika nggih hajah. Bu Hajah Sriatun. Sri. Artinya nggih. Menika artinya Bu Hajah Sriatun menika garwanipun Pak Jatmiko. Kabeh ngerti crot kuwi. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki. Wadah pangan, dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko, kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya, apik. Jos. A. Aduh, aduh, aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe, ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun, putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja ngleleng sik, terakhir iki angel dhewe, Tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun iki gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen ngoten. Gemi setiti lan ngati-ati, dadi Bu Sriatun menika dadi priyayi ingkang soleh. Dadi Solehah. Kyai Putri solehah. Abab korhah mambu ya. Dadi priyayi ingkang solehah, dados pedaringane keluarga, mimpin keluarga, mendidik putranipun, dadi ibu ingkang amanah. Wah, iya. Kurang rampung, perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa Ul. Ul. Ulang tahun PT Sik sik, wis diwarai sing mburi, wis sukses. rupuk diwarai sing mburi ya wisan. Sumpah aku ya arep kuwi ya, kowe nyapa to muni ae kok. Iso. Liyane ulang tahun, ayo ayo. Ul. Ul. Ulul. Eh, tenanan tak keprok kowe kok. Ul. Uluh uluh. Dalu menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahyo Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso ihi ihi. Mbak Eka ululu. Uluh, uluh, uluh. Iki angel neh. Fa. Fa menika. Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor bareng. setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Ah, iya. Kowe kok terus menggelain napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Ulfa. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sinden iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku iki merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lah iki ngene, Mbak Lisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu teng. Dadi kene mbeng kono teng. Sugeng dalu Pak Cahyo, kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyuwun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak Sragenan to? Nggih, Sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah ya Sragen lak ya iso to? Saged. Lah ya ngono ya protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran ya saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen, menghormati kasanah budaya Sragen, ngaturake Sragenan. Iya ya crot. Ya ya nyuk. Uluh, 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 uluh. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Nggih. Ugi Lewung, eh? Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku hafal ya. Kok apal jenenge piye? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo Ngatiem, aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon ni ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyayine. Ayo ayo. Wah, reduk manyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye anyar. Anyar. Gak tau roh, biasane kudu ireng kaya wong alayat. Paham, ireng iki langgeng, ora mung wong layat ya. Nggih, tapi niku terus lak kaya wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo kruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa, Lewung? Lewung. Nggih. Ya. Ya, mangga diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Uluh-uluh. Dados, yo. Dalem. Tabuhane kanca-kanca wis nyrageni poro. Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkara niku wah klasik nggih oke. Oh. Rekreasi yo oke. Oh. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah ya bener, Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah yo kreasi. Ah, Oh, iya. Rekreasi ki dolan healing. Iya. Rekreasi, rekreasi. Jangan pone sragenan. Oh, Pak, sapa jenenge? Mas iki? Pak Heru. Pak Heru ki wah jasa menapa-napa digarap kok. Ndek ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Maksudnya sindenane digarap ya. Arahmu, arahmu lho. Terus digarap kok. Eh, Nduk, tak garape ngene. Anake melu. Oh, dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah, ngono-ngono kuwi pokoke. Iya. Oh, nek wis bar mandek terus disesekne, Nduk, ngono. Ah, lah bar sesek. Nek irama sesek kowe gak usah nyinden, aku wae sing nabuh. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. Ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya, terima Kita kasih. Pak Heru. Ya, senyum eh. Gae. Kuwi senyum ngene, batine bajindul iki. Kok ora? Ora, mripate ora nek dihapusi. Yo dinakne. Arek, Yo. Kak. Piye cakepane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng siji, Ya. loro, telu. Ya ta. Lah wong ngenteni Andani angel bareng iki. Sondisi yo. Angel to, Mbak? Angel yo, Mbak. Angel. Siji, loro, telu. Sabtu. Eh, Aku lagi iki mosok kowe arep mangan aku. Ya kan. Mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek, dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek, Gudek, dedek piadek. Dedek piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, coba coba nek mlaku, mlaku. Ra iso. Nah, koyo mentok. Ayo, Iya. Ngenyek lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung ngono kuwi ngenyek Ayo. aku rumasamu. Iya. Nah, ngono lho. Aku lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Iya, siji, loro, telu. Sabtu Pandita Ratu. Siramu dadoe sisihku. Mugi Gusti. Jos Madangkara luar biasa. Makasih, makasih. Nggih. Luar biasa bikin horeg kaya tenang nggih. Mbak Eka saged istirahat rumiyin. Mangke yen kabeh dintekne nggen limbukan engko ndak keweweken, Nduk. Ayo. Didum nggen goro-goro barang. Heeh. Tur ya iki masukan dari Mbak Elisa kuwi, nadyan ana bintang tamu sak bisa-bisa sinden gawan kotak iki ya ditampilke. Wah iya, ngono kuwi. Men duwe prestasi, men iso dadi sinden hebat nyusul kaya Mbak Eka karo Mbak Elisa ngono kuwi. Iya. Mbak Birgita ya wis mulai naik daun dhek. Wah tenan wis medsos anggere dhek live ning nggen apa ki jenenge TikTok nih penontonnya ribuan. Ayo. Penuh dengan hujatan. Ayo. Lakone apa? Lakone dikersakake ya kuwi jumenengan Ngalengka. Mongko yen bar brubuh Ngalengka sing dadi ratu ya kuwi Raden Gunawan Wibisana. Iya. Malah mula bukane sing jenenge Wahyu Makutha Rama ki saka lakon iki, Nduk. Mosok. Heeh. Ayo yen ngono rakit mbacutne gelar cerita. Yo tak derekake, mangga.